sentok itu kalau golek colokan angel men. Kono nek genset jere mau. Genset tapi bledos. Karuane ndang cepet lah ngejas. Karuane senengamu dungakne elek lho ya. Mboten. Saiki. Saiki wis kepadha dadi Dadi. Wah iki dembung kaya ngelus-ngelus perawane lho ya. Lah iya to. Kaya ngono karo ngapeli anakku. Ora iso, ora lulus kowe. Aja. Lah ngopo? Lah ngopo? Aja, Mas. Lho jodoh. Masalah daden itu. Jodoh itu yang kan padha aku anakmu. mengaturkan Tuhan. Lah iya. Ayo. Ora Apa sih? Apa sih? Sebentar, Dik. Sebentar. Ya. Ayo. Iya. Mboten. Saiki wis kepadha